arep jajal karo turunane kene mah. Kene mah, kene mah, kene kene. Kene to ning kene. Atindak pundi Mbak Ayu padhe tindak pundi. Akati ngaren tindak wae ora numpak taksi. Adewe anopo ora wedi ketimbang nganggur aku lopur numpaki kok numpaki nunggoni ngerasan mas alias kebetulan alayo maksake belanjane kakak rada kapotan apa yen burun enggal-enggal ngrencangi terima kasih teman-teman berkah barokah ya ndok pite lagumu iki lho rondo kempling tak boten awake iki topel wong lekan golek momongan anak siji niki blonjo napa Mbak Yu badhe tindakan ampun gelem mas sampeyan ampun kecewa awan lunga blonjo ning pasar pae ono rondo anak siji rasane kaya emping iya mas ning Semarang mas tuku gelang apa anting-anting jasa melang yen rondo dijamin kempling meling-meling kempling ya mas ngisor meneh ini kaya bakolan tahu kowe golek sing kaya ngapa sing bagus apa bojomu ra bagus karo guyu patake lomong bagus karo guyu ngawur rada ngawur sithik iki Gusti Allah ono model apa tindak pundi Mbak Ayu padhe tindak pundi akati ngaren tindak wae kok rada seksi dandan mas dhewean nopo tidak wedi timbang nganggur aku lapor nang ngancani Beni goyangan mbak, ayo mah, goyangi mah. Topil uang legana golek momongan niki blonjo napa Mbak Yu badhe pindah. Aku didelokke anakku ning ngisor pakekane. Ampun gelem sampeyan anakku ning ngisor lho guyuan. Rondo anyaran ditinggal anakku nesu payah awan-awan lunga blonjo ning pasar pae adik dadah dulu rawan rondo kanggoku ora patek penting mas Sabto sehat-sehat mas